Hah? Kuwi. Ndak to lho. Enak wi. Asline. Hah? Tapi lo wegi yo. Kae abang. Kayak wih mbak anu, mbak batak nih. Kamu batak deh. Dhisik ning kene iki urung diris ya anu. Mentelung ning kene iki gak iso ngerah ya teh. Bolet. Hah? Kok bolet? Ae dhewe dhisik iki lho urung diris ya to. Ae dhewe ngeranggeh rambutan iki ora iso nak glundung. Ya iso. Saiki muka ya teh. Iki sing deres engke ning kono sapa kowe teh? Kuwi areng ngerah mlowo te. Areng ngerah mlowo. Ngerah mlowo. Iya. Dipangani codot nge. Manuk barang. Tapi nek enek sing mateng, tuwek. Codot ya apa? Codot. Codot kali mangani. Rambutan barangnya ra codot to. Mosok gaene mangan rambutan. Jenenge codot. Heh? Jenenge mosok codot ngono ya. Napa? Ora bendot eh. Heh. Jenenge bendot. Iya toh?